Sencaki kok ming sak cokotan ki ndur lakone iki apa? Sencaki kok gampang mati iki. Kaya mesine iki ora apik. Wong ki ya mengkareng-kareng gemule. Ngopo kok bengak-bengok? Nolea nembus patang angka kok. Wong edan ora senengane. Wo wis. Enak apa kok? Mang noleh. Lho, Sencaki saurip ana diolas. Ora minggat. Cokot mati kowe. Mas. Ngopo? Melunasi. Kuwi lho gajul tenan. Gajul tenan utange padake. Kene gak. Aja. Lho ora edan ki ngopo iki mbiyaki sarung. Ngene ta. Sak betotan kalah kok. Aja. Kene aku wis nganggo iki tanganku wis tak usar-usarke wedi lho. Ben ra lunyu. Kowe iki tuwa ngglidik e. Tok gawe lunyu terus. Dapurmu. Wegah aku. Rak mlayu to, ora sesuai karo janjine to kowe. Kene to. Ora ngriseni ngopo ya. Lho. Kene to, ming sithik makluk ngono tok. Engko gek wis. Oh iso tambah dawa lho kok. Pret. Ngono ora ngriseni. Sini ya ta. Moh. Senengane ora. Den, Ndara Sencaki niku mang cekelke Den. Niku. Nah. Pun teng iku mawon. Nuwun nggih, Den. Yo, padha-padha. Tulung kan melumah sisan. Melumah. No. Nah, kene ya pasrah. Dene kaya yak-yak oleh mlayu ra. Oh. Betot nggo nilat. Piye kok? Kok ha. Hah? Kok ha. Kok kirike sapa? Kok ya jagat pangestu ngkara wayah Bathara Jagat Hyang Agung muga ngayomana warang projeng Pancala saisine nuwun mangke nggih persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu negari ing Wirata sasampunipun kula nyumurupi dhateng anak-anak kula anak Prabing Ndorowati sumawon anak Prabing Mandura sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala nggih. Ingkang Rama ing Pancala ngaturaken pasegahan panakrami sarawipun anak Prabing Ndorowati wonten ing pendhapi negaring Pancala. Kawula nuwun nggih Paman Prabu tansah pinanganing kawidadan liring sambikala sawanipun ingkang Utring Ndorowati. Asung mambagenipun Paman sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersa paduka Paman Prabu Pancala. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih. Nggih Paman Prabu sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ingkang putra ing Dwaraka. Anak Prabu Mandura katuran karaharjan rawipun wonten negaring Pancala. Anak Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara wayah Bathara Jagat Pathik Indra Jaladewaku tansah pinanganing kawidadane ring sambikala sawanipun ingkang putra ing Mandura. Paman kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk kersa paduka Paman Prabu Pancala. Kula tampi karya bombong raos sing manah boten langkung kaskecaken anggenipun lenggah wonten ing pendhapi negaring Pancala nggih. Paman Prabu sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa.
Trusna Jumena, ilmu wonten timbalane ngadhawuh Rama, aturna bekti kelawan kadang-kadangmu ingkang katemben rawuh ana ing Praja Pancala nggih. Kawula nunistaken dawuh Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya. Yayi Trusna Jumena wis ndak tampa. Sinajan diatur pangabekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paribedayana ing kasantosan. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Yayi Trusna Jumena. Wis ndak tampa karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Trusna Jumena. Maupun dinggo jimat paribedayana ing kasantosan Kanjeng Koko Prabu. Mugi kasekecakno anggenipun lenggah wonten ing Datulya Praja ing Pancala. Ya, Yayi. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Mandura ana ing negara Pancala dina samengko iki. Nuwun sewu. Bingahing manah tanpa pepindhan. Mbok menawi andadosaken cingaking pengalijengan andika anak Prabu kekalih dinten samangke daya-daya kula suwun rawuh wonten ing negari Pancala. Inggih ingkang sepisan kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami nggih. Jer kula ngertos sinten jatosipun Nalindring Ndarawati miwah Nalindring Mandura. Nadyan pinanggih umur utawi babagan yuswa kula menika langkung sepuh. Namung nyatanipun jengandika anak Prabu Ndarawati menika lenggahipun minangka titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewaning kabagyan ingkang dados sumbering pepadang. Mila nyuwun pangapunten dening Kang Paman Cumantaka ngrawuhaken jengandika anak kula ing Ndarawati miwah anak kula ing Mandura. Nuwun sewu Paman sampun kesangeten anggen maduka mraja dhateng ingkang putra ing Ndarawati. Jerlugunipun sampun sawetawis dangu kula mboten sowan wonten ngersanipun pepunden. Semanten ugi kula nyuwun pangapunten. Mbok menawi wonten sisiping lambah kula Paman, malah nuwun sewu. Semunipun daya-daya kula nyuwun dawuh menggah menapa darunanipun dene Paman Prabu tumunten animbali ingkang putra kekalih anak kula. Mangga rumiyin menawi paduka ningali pasewakan ageng negari Pancala dinten menika kating areget persasat kejelok-jelok ingkang Paman kala wau mboten saged kula gambaraken. Sepinten to sesaking raos kula mulat kawontenan negaring Pancala ing mriki lenggan menika. Inggih estunipun sakbobotipun anggen kula ngasta pusaraning negari Pancala. Jebul pinanggihipun tasih awrat anggen kula momong dhateng raosipun ingkang putra inggih ingkang rayi sekaring kedaton. Persajan kemawon. Lari tasih wingi sonten persasat dereng ilang pupuk lempuyangipun nggih. Nuwun sewu. Menapa dipun keparengaken Paman Prabu kawontenanipun kadang kula sekaring kedaton Yayi Wara Sri Kandi. Mboten klentu. Mboten klentu. Nuwun sewu. Lah lajeng babakan menapa Paman? Babakan menapa ingkang ndadosaken sengkel penggalih paduka penggalihaken dhateng kadang kula pun Yayi Wara Sri Kandi? Waduh nggih. Menawi namung kawontenan Praja Pancala kemawon tasih saged kula rampungaken nanging menika ngrembak bab anak kula Sri Kandi ingkang radi melangkah ing bab kawanitanipun. Paman Prabu ngendika mekaten dasaripun menapa? Saderengipun kula mboten badhe ngawon-awon dhateng anak kula menika mboten. Namung nyatanipun wonten buktinipun. Anak kula menika kisah tanpa pamit persasat ical tanpa lari. Nanging ing bab kesaenanipun jagat Pancala menika sampun keberbeken. Keberbeken kalian kondang ngumandangipun ingkang namipun Sri Kandi, anakipun Prabu Drupada. Wiwit ingkang ciklu-ciklu Jambuluwanen, langkung-langkung para muda tumaruna kesandung jetut sing dirembuk mung Sri Kandi. Nanging kula mboten maiben nggih. Pancen nyata anak kula ingkang setunggal menika langkung menjila tinimbang wanita-wanita sanes lan sakbarakanipun. Upaminipun babakan menapa Paman? Nadyan mijil wadon putra ratu nanging Sri Kandi menika anak tengah. Saben dintenipun namung ngangkat para nem-neman wanita supados tuwuh greget gumregetipun anggenipun ngudi ngelmu kanthi amandigani asung piwulang gayuh kawruh satemah sakmangke boten wonten wuta aksara ing negari Pancala menika. Saking wekel lan
Rigenipun Sri Kandi anggenipun kula wentah bab pamulangan lan pasinaon ingkang satemah wongsal wangsul Sri Kandi menika pikantuk kanugrahan saking para tiyang sepuh ingkang wujudipun maneka warna pasugatan. Inggih jalaran anggenipun sampun saged ngedekaken pawiyatan luhur wonten negaring Pancala ingkang sedaya kala wau dipun budidaya piyambak dening pun para Sri Kandi. Sinengguyung dening para nem-neman sanesipun lan leres dawuhipun para sepuh, para nimpuna lan para sewa sugata menawi tiyang menika sakmangke kedah pinter. Sri Kandi sanget migatosaken gesangipun para kawula, langkung-langkung para kawula ingkang keserakat ingkang nandhang kacintrakan. Upamanipun Sri Kandi sanget saged migatosaken dhateng gesangipun para amung tani kanthi paring seserepan bab panggula wentahing siti, pangertosening kawruhing tetanen. Mila mboten nama mokal menawi negari Pancala dinten sakmangke sampun ledu-ledu ijo royo-royo sedaya taneman katingal sami lemu-lemu satemahan jalari miraing sandang lan buga ing negari Pancala. Inggih sedaya kala wau tuwuh awit saking pambudidayanipun anak kula pun para Sri Kandi. Namung inggih menika sampun wungsal wangsul kula aturaken ing ajeng elok ing negari Pancala dinten sakmangke sirna saking pengalem-alem dene mbok menawi wonten jalaranipun mendranipun pun para Sri Kandi. Mbok menawi nalika semanten pun paman nampi nawala penglamar Nalindra saking Paranggubarja ingkang jejulukipun Prabu Jungkung Mardiya. Panglamar saking Prabu Jungkung Mardiya ing Paranggubarja kula rumaos bingah jalaran antuk margi anggen kula badhe muktekaken anak wadon sapa wonge sing boten bombong yen anak digarwa dening ratu isih Joko. Dasaripun bagus sugih bondo donya turta sekti mandraguna jembar jajane sugih bala sugih gaman sinten tiyangipun ingkang boten remen. Inggih kados pundi raosipun Bu ingkang bapa sareng para Sri Kandi badhe kajatukrama kala wau piyambakipun boten wangsulan namung tumungkul sarwi bungkem 1000 basa ing wekasanipun Sri Kandi kesah ical tanpa lari. Nggih. Mila menika mbok inggih saka pepadang Jerpaduka angger menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang boten kekilapan ing samukawis. Menawi anak kula masih sugeng tasih dipun ayomi dening dewa wonten pundi dunungipun anak kula Wara Sri Kandi dinten sakmangke menika nggih. Anak Prabu Ndarawati. Nuwun sewu paman. Mugi diagung pangaksama paduka paman Prabu Drupada ngaturaken cubluk cupeting nalar tuna ing budi cingkranging samukawis nadyan to paduka wungsal wangsul paring dawuh bilih kula menika titising Sang Hyang Suman namung sampun sinenggo kula badhe mengucal dhateng tiyang sepuh. Oh inggih mboten dipun wucala kula mboten badhe serik kok nggih jering kula rawuhaken mriki menika utusanipun para titah pitataning jalma pepetinganing menungsa ingkang jagat menika sampun ngakeni dhateng luhuring Nalindra kekalih inggih menika putra ing Ndarawati miwah anak kula ing Mandura. Nggih wale-wale menapa sareng kula teliti menggah pangandikanipun Paman Prabu babakan kadang kula Yayi Wara Sri Kandi menika kala wau saestu netepi darmanipun putra ingkang gadah kewajiban minangka swarganipun Rama miwah ibu damel bombonging manah tiyang sepuh. Sri Kandi sampun saged ngrumaosi jejering putra bangsa inggih putra bumi ingkang saestu gadah tanggung jawab tumrap kuncara lan botenipun negari Pancala. Ing mekaten kala wau saestu nadyan Sri Kandi menika kala wau jejering pamestri namung saged dados patuladan miwah saged njunjung drajating para kenya wonten ing negari Pancala menika satraju kaliyan para priya paman. Nggih. Nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu wiwit kina rumiyin ngantos sakmangke tumrap ingkang paman menika bocah wadon kuwi mapane amung wonten wingking. Kewajibanipun wanita menika namung werni 3 inggih menika masak, macak kalih manak. Namung menika. Ning nuwun sewu. Lah kok Wara Sri Kandi dadak reka-reka arep dadi prajurit menapa kinten-kinten pecus nglampahi. Sedaya menika rak kedah manut dhateng kodratipun piyambak-piyambak. Kewajiban ingkang kedah dipun lampahi dening tiyang jaler inggih kersanipun dilakoni dening wong lanang. Wondene kewajibanipun tiyang estri inggih kinudrat kedah tiyang estri ingkang nglampahi. Sampun warsuh mangke kisruh nggih.
Mongko cak-cakanipun Sri Kandi ingkang dadak kisah tanpa pamit menika, wah, cara kula ngaten menika mboten cocok, mboten mathuk. Wanita menika panggenanipun kasusilan. Lah kok teka jebul menika badhe miwiti ngurang susila. Putra ratu kok nerak pacak nerajang angger. Lajeng tundhonipun dipun tiru dening kawulanipun. Monggo kekudanganipun kula menika sipating wadon. Wong wadon iku pancen beda karo wong lanang. Sinebut jenenge wadon. Wadon menika suka saka lingganing tembung wadu. Wadu menika tegesipun kawula. Mila wong wadon menika tumrap wong salaki-rabi yen duwe bojo kewajibane kudu ngawula marang guru laki. Mila ugi dipun mestani estri. Menika tegesipun angger-angger. Mila tiyang wadon ingkang sampun minengku ing kakung luwih-luwih wis anak-anak menika dados adeg-adeging bali wisma sabab menapa nggih? Inggih wong wadon wau ingkang esuk sore rina wengi tansah nggula wentah tumrap garwa lan putra. Mila ugi sinebut wanita, tegesipun wanuh ing tata. Ugi sinebut putri. Putri menika tegesipun juru pangentas kasengsaraning Rama Ibu. Inggih kanthi nindakaken darmaning wadon estri wanita menika tegesipun sampun saged nyuwargaaken Rama Ibu jalaran swarganipun Rama Ibu menika namung dumunung wonten tandang grayange anak. Inggih. Lah kok Sri Kandi mlumpat pager. Sri Kandi nerak pacak nerajang perbatang. Kula nuwun sewu. Inadan kanthi pawadan menapa kemawon, lampahipun Sri Kandi mekaten menika kala wau badhe mbebangri dhateng asmanipun Alindring Pancala. Badhe mbebangri asmanipun Alindring Pancala. Menawi anak Prabu kekalih anak Prabu Ndarawati tuwin anak Prabu Mandura menika kula suwun rawuh wonten negaring Pancala. Malah sak mangke mboten saged paring pepadhang dhateng ingkang paman ing Pancala pun Drupada. Kula piyambak ingkang badhe mandhap saking dampar ngupaya Sri Kandi. Sak mangke menawi Sri Kandi sampun pinanggih mboten badhe kula paringi pangapunten. Iya sebab saking anggenipun sampun jejemberi asmanipun tiyang sepuh dene wong wadon kok wani lunga saka omah Sri Kandi bali kula patrapi pidana ingkang sak murwat kaliyan kalepatanipun nggih. Dedemadaning pasawan agung negaring Pancala. Nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun Alindring Pancala Prabu Drupada. Ingkang pungkasan andadosaken kagiat jroning driya nata ing Ndarawati sumawon nata ing Mandura. Satemah tintri madyaning datul negaring Pancala datan mubah, datan musik, nadyan samirana datan lumampah. Kaperbawan wingit mimbaning pangandikanipun Sang Nata ing Pancala Prabu Drupada. Nglenggahi kanyuti nangka wardu kanyut ujane ganten wardu jane wangecoh nang durung abang kedul manding dasaring bertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping mriki seban bonamo apa to kang dadi darunane. Ora rumantan rangke gajah medhot saka mandilan. Kejawi namung sawanipun wonten satunggiling nalindra tlatah sabrang. Ingkang mantun mancat panca niti minggah datulaya galya kaya barung nganti nanggap. Akarya kagat kang samya muni omang brong warek lawuh kanca pihak-pihak ana daya mikir dalu-dalan. Ila dalah jagat dewa batur jagat pangestu ngoro. Terus Jumena. Kula wonten barawu menapa Kanjeng Rama? Lah kok dadi durung tutuk nggonku sapejagung lawan Atmajaku Nalindra. Ing Ndarawati apa dene Nalindring Mandura iki kok ana dayoh. Monggo bareng tak sawang katone Nalindra, sandhangane sarwa becik. Apa iki sumitrane anakku lanang Trusna Jumena? Nuwun sewu Kanjeng Rama. Nadyan ingkang putra nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Nalindra menika. Mila menapa boten langkung prayogi tumunten ngatimbalana. Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Menawi gadhahi wigatos ingkang sae Kanjeng Rama kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi badhe mbebudhek banyu bening kawontenan negaring Pancala. Sampun ngantos kuwatir kula ingkang badhe napaki dhateng Nalindra menika Kanjeng Rama. Bagus. Tak takonane sumeniya sawetara luwih dhisik, ya nggih anakku bocah bagus. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Tresna Jemena. Nuwun sewu Kisanak. Gladi wanuh nggulang tepang. Kula dereng nate pinanggih kaliyan panjenengan, mongko nitik ageman ingkang sampun panjenengan agem, panjenengan menika nedahaken satunggiling Nalindra. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak? Wiladala. Kisanak
Gladiwanu nggulang tepang menawi dipun marangaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana anak Prabu Ndarawati wonten dawuh paman lha kok dadi tak dangu kok meneng wae mbok menawi kirang sora anggen paduka paring dawuh sabab busananipun Nalindra menika ngungkuli dhateng busana Nalindra sesaminipun cobi to monggo talinganipun dipun tretes inten kados mekaten menika mbok menawi bolonganipun talingan ketutupan inten driji lima dinggoni ali-ali kabeh inggih sajahe sugih ram mbok menawi ngaten kok Prabu Kisana sampun kinten kula dipun mestani tumambuh yawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundri sinten jejulukipun Kisana panjenengan menika saking pundri sinten jejulukipun Kisana nuwun sewu nggih mbok dipun jawelaken wong mripate mendana kok kaya ora dong kuwi lha dalane ora dijawel tuman wae wonten dawuh wonten dawuh sinten jawel kula kowe iki ditimbali dening Paman Prabu Drupada kok meneng wae lho menapa sampun dipun timbali wis Kok Prabu kok malah sing nesu ki ngopo to ya? Jengkel aku ketekan dayohe kok bosok kupinge. Panjenengan sampun dangu kaliyan kula? Sampun Kisana. Waduh kula aturi mangsuli. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Lah dalah, rak ngaten menika dadosipun cetha. Kula menika Nalindra tasih Jaka Tumaruna. Lho kok geseh. Jejuluk nun kupluk sampun cetha kok Prabu piye pancen Nalindra sugih ning budhe lho lah kok engko gek rada lamur barang mbok menawi ngaten kok Prabu jejuluk nun jejuluk dijulukke jejuluk Wo jejuluk inggih adalah Yun pangapunten kula menika saking sugihipun ngantos kula menika nuwun dan gadahi ciri mboten patosa mireng ngaten inggih lajeng sambetipun menapa kalian Rajakaya kok mboten patosa mireng mergi kula menika nek maem lawuhipun inten ngaten inggih tirah-tirah negari kula saking negari pundi kula wingking saking negari ing Tarbelo Suket. Tarbelo napa Tarbelo? Tarbelo inggih saged, Tarbelo inggih saged. Jejulukipun Prabu, kula Prabu Surasekti. Wonten ing mestani Prabu Wirambanadewa. Wonten ing mestani Prabu Lokayanti. Dasanama kula kathah sanget. Mekaten. Inggih. Ugi Prabu Sunyasekti. Inggih. Ugi Prabu Nurboe. Kok Prabu Nurbo? Nami alit. Nami kula menika nalika alit kula dipun paringi nami dhateng tiyang sepuh kula Nur. Utawi ingkang mestipun cahaya. Supados gesang kula menika mawa cahya nyatanipun tiyang sepuh kula anggenipun gadhang kalian kula numusi sak menika kula dados ratu sugih mlegedhu kula ratu sing pancen kesugihan kula persasat seprapat jagat inggih kula nderek binga kedah inggih menapa leres kula sowan kersanipun Sang Prabu Drupada kula ingkang nami Prabu Drupada nalindring Pancala walah dalah kula janjanipun sampun priksa, kula sampun mireng kondhangipun Prabu Drupada negari Pancala menika ngumandang ngantos negari kula. Ning sareng kula dumugi alun-alun negaring Pancala, jebul ngumandangi negara Pancala menika mboten kaya ingkang dikabarke tiyang-tiyang. Negara Pancala jarene negara sing gedhe, negara Pancala menika jarene negara sing gemah ripah lojinawi. Ning sareng kula tiliki wonten mriki, kula dumugi mriki, Pancala menika mboten wonten sak pros kawanipun negari kula. Kaendahanipun kalah kaliyan negari kula.
makmuripun kawula kalah kaliyan negari kula. Inggih. Kekiyatanipun piyambak-piyambak panjenengan sampun ngantos supe panjenengan kula dipun sembah dening para kawula kedah mituruti dhateng menapa panjalukipun para kawula. Inggih, kula sampun ngertos sepuh kula tinimbang panjenengan, pengalaman kula tinimbanganipun Sang Prabu Wirambana Dewa. Lokayanti, Lokayanti. Iki kula namung ngemudaken. Amargi panjenengan dados Nalindra menika dipun sengkuyung dening para kawula. Menawi panjenengan boten gatosaken para kawula, menika tegesipun panjenengan menika nyupekaken dhateng para kawula. Kados kula. Kula menika ugi wonten negari kula dipun pilih dening para kawula. Ning kula mboten ginake arta. Oh. Telas kula sekedhik. Oh inggih. Kawula sami tresna kaliyan kula. Inggih, sami kaliyan kula. Wah, niku sing apik kaya ngoten niku. Ora kok dadi ratu kok nyebar duit. Dadi ratu kok menehi duit para kawula, kowe milih aku. Ning barang dipilih lali. Niku ratu Majnun kaya ngoten niku. Inggih, kasinggihan mekaten. Mriki kula kinten boten wonten pangestunipun Prabu Lokayanti Wirambana Dewa. Boten wonten sinuwun. Syukur nek ngaten menika leres. Nggih, nuwun sewu. Wonten pendhapi kok kathah para priyagung menika anak kula ing Ndarawati, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Anak Prabu Sri Bathara Kresna kasinggihan mekaten. Kapernah putra kaliyan panjenengan. Menika kapernah anak kaliyan kula. Wel adalahe dian. Bejo kemayangan, persasat kenugrahan kula saged pinanggih kaliyan Ratu Ndarawati. Waduh wonten negari kula menika sedaya kawula kula kedianan kaliyan Ratu Ndarawati. Ingkang nami Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih, kisanak kula tampi dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Matur sembah nuwun. Wah, ngendikanipun renyah. Menawi panganan kaya peyek. Inggih. Ingkang inggil menika kadangipun sepuh anak kula Mandura. Sinten naminipun? Lho, panjenengan dereng nate mireng Ratu Mandura menika sinten? Prabu Baladewa. Oh, ora pati terkenal. Nyatane aku ora krungu. Sabar lho Koko Prabu, sabar. Ora apa-apa. Santai wae. Inggih. Mboten patos terkenal, mboten menapa-menapa. Ora apa-apa. Medulek karo ratu kaya guwek ngono kok. Lho, niku tegesipun panjenengan lara ati. Lara ati apa? Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa, pangestuku Tamarana. Waduh. Sinuwun Mandura niku ngendikanipun pancen watake pancen ngaten menika. Wah. Iki. Sinuwun kula badhe munjuk atur kersa paduka sinuwun. Inggih. Kula antu-antu wijiling pangandikanipun Prabu Wirambana Dewa. Lokayanti. Kok rumangsaku kleru terus to aku. Nyebut Lokayanti njaluk disebut Wirambana Dewa njaluk disebut Lokayanti. Kalih kedah dipun sebut sedaya. Mergi negari kula menika nek munjuk atur karo Nalindra ing Tarbela Suket nganti ora nyebut jenenge loro utawa telu nek ping siji terus kula gantung. Ngaten. Nggih, mila wonten negari kula menika sembah bekti kula katur sinuwun Prabu Wirambana Dewa inggih sinuwun Prabu Lokayanti. Menika nembe kula apunten. Oh nggih, nek ngaten kedah kalih. 3. Lho. Kalih kemawon cekap. Kalih kemawon. Kuwi gatosipun menapa sinuwun? Lah menika ngaten sinuwun. Awon tanpa warni kula menika nadyan Nalindra ning kula menika nggadahi pepunden. Lho, pepunden kados pundi? Nadyan kula menika Nalindra nanging kula menika nggadahi sesembahan. Inggih menika Nalindra ing Paranggubarja jejuluk Prabu Jungkung Mardiya. Prabu Jungkung Mardiya nate atur nawala ngersakaken dhateng anak kula pun para Srikandhi. Menika ing badhe kula tanjihaken. Kula dipun utus dening Prabu Jungkung Mardiya sesembahan kula supados kula nanjihaken dhateng pun para Srikandhi. Mangke panjenengan menika sampun pamer ratu ingkang kesugihane seprapat jagat kok tasih gadah sesembahan menawi ngaten panjenengan menika Nalindra jajan. Mboten. Kula mboten kepengin dijajah.
nyatanipun tasih kagungan sesembahan. Tegesipun negari Terbelo Suket menika ke bawah keperintah negari Paranggubarjo. Mboten dipun jajah, namung negari kula dipun dadosaken setunggal kalian Paranggubarjo. Menika menawi wonten mriki caranipun dipun jajah. Mboten dipun jajah. Wong kula nyatane ya isih dadi Nalendra. Inggih, ning Nalendra jajahan. Sanes. Terus Tokedhu wonten dawuh, golek watu kepruke ndase kuwi. Ratu kok ngeyele ora jamak. Koko Prabu mbok menika namipun Dayo, kula panjenengan menika ya Dayo. Dayo ora kena mangsuli Dayo. Sampun kendel menika pawasipun wonten Kanjeng Paman Pancala. Nggih, sumangganipun badhe mestani. Lah, sakmangke kula nyuwun dawuh. Kados pundi? Ingkang putra-putri Wara Sri Kandi kaparingaken dhateng Prabu Jungkung Mardiya ing Paranggubarjo menapa mboten? Monggo nalika semanten kula menika dipun utus mboten namung duta utusan nanging duta ngrampungi karya. Menawi Gusti kula Sang Prabu Drupada mboten maringaken ingkang putra-putri Wara Sri Kandi, kula kaparingan Purbawasesa. Kula kaparingan Purbawasesa dening Sang Prabu Jungkung Mardiya. Badhe kula rebat sarana peperangan. Kula aturi Joko Jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula mboten badhe ajrih ngrangsang Baluwerti negaring Pancala. Paman Pancala wonten dawuh nggih. Nyuwun pangapunten paripaksa kula ingkang badhe mangsuli dhateng Nalendra ingkang namipun Lokayanti inggih Wirambana Dewa menika. Kula semanggaken namung menika wonten ing pasewakan duga-duga nggih anak Prabu Mandura. Nggih, kula sampun boten saged dipun putaken. Lokayanti. Wirambana Dewa wonten dawuh menika sinten? Tepungke aku Nalendra sing ora pateka kondang mau. Aku Baladewa. Wah, dalah panjenengan sinuwun Prabu Mandura, Prabu Baladewa, dasar kepara nyata. Mula saya aku tak krungu. Aku tak krungu matur saling Paman Prabu Pancala. Yen to Paman Prabu Pancala ora maringake adhiku Wara Sri Kandi diboyong dening Nalendra sesembahmu, ya kuwi Prabu Jungkung Mardiya. Niatmu mau piye? Niatmu mau piye? Wah, kalah seru. Wedian. Suarane jan getap banget. Menawi Wara Sri Kandi boten kaparingaken dhateng ingkang abdipun Prabu Wirambana Dewa, kula aturaken Sang Prabu Jungkung Mardiya. Sakmangke negari Pancala kula aturi Joko Jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula boten badhe ajrih ngrangsang Baluwerti negaring Pancala. Wah, bagus, bagus. Yen ngono kowe ratu kendel, yen ngono kowe ratu bandel, kowe wani nantang karo Paman Prabu Pancala. Monggo ning kene lenggah anak-anake Paman Prabu Pancala, yai Prabu Turawati, Nalendra ing Mandura, Prabu Baladewa. Yen kowe arep nantang karo Paman Prabu Pancala ya gage, kowe kudu iso nglangkahi kuwandaning Baladewa. Nun. Kowe kudu iso nglangkahi kuwandaning Baladewa. Lho, mangke piye? Kula dumugi mriki menika ijen tanpa ruang. Koko Prabu? Nggih. Bengok-bengok mboten wonten ginanipun. Wong ratu menika rada sowak kupinge. Oh iya ya. Lah inggih. Kowe tak kandhani. Wirambana Dewa, wonten dawuh, dimatke cangkepe Baladewa iki dimatke. Men kowe ngerti ukanane sing metu saka cangkemku? Oh inggih, ngestakaken dawuh. Kersanipun kados pundi? Kowe wani nantang wong Pancala. Kowe wani nantang karo Paman Prabu Drupada. Kowe kudu iso ngalahke Baladewa merga iki anake lanang. Nalendra ing Pancala Prabu Drupada. Wah, latal, metu lanang. Waduh, Kresna aku iso lara iki. Aku wis mumet iki. Kersanipun kados pundi? Kowe kudu iso ngalahke Baladewa. Lho, panjenengan nantang kaliyan kula. Lho, wis ket mau. Wis ket mau aku nantang karo kowe. Wonten pundi papanipun tiyang neter kadigdayan? Wah, dikira aku wong loro saudon telu saurupan. Apa dikira aku wedi karo sampeyan? Nadyan sampeyan ratu getapan, ning aku ora bakal mundur jangan mungsuh karo kowe. Wah, ora minggat gretek ning kolom dina iki padhe. Koko Prabu menika wonten pundi papan kok mesti mletikke geni peperangan lho. Pendak-pendak kula kanthi sowan wonten negari pundi kemawon panjenengan menika mesti damel perkawis. Yo men, sengit ta. Ono dayoh iki kok nganyelke. Wit mau aku wis digawe mangkel ning jane aku tak ambet.
Bareng dikandani Kyai Prabu Ndorowati, wah. Kondang kawenang-wenang wonten negari kula ning bareng dikandani Nalendra Mandura Prabu Baladewa kok cangkeme iki lho. Iso muni, lho Ratu Rapate kondang. Urusane apa? Lah iki mboten menapa-menapa to. Lah aku yo mangkel lho. Aku iki kakangmu kok, kowe iki adikku malah ngluwihi karo kakangne. Lho, menika kathah. Lho, lah aku ning ora trima. Lho iki malah nesu-nesu ngapa to iki? Rumasaku nang ndi kok arep nesu-nesu terus. Nyuwun pangapunten. Menika kala wau tiyang sugih lho, Nggil. Sugih apa? Wong pamer, kokean gluduk nang kirang-idan. Koko Prabu. Samangke Koko Prabu kedah saged ngrampungi perkawis menika. Ya, aku ora bakal wegah. Aku yang bakal ngrampungi perkara iki. Lan kula ngaturaken panuwun nggih, inggih menika kawontenanipun negari Pancala. Lajeng saksamunipun mekaten mbok inggih mboten ketang sekelimah kali kelimah paring pangandikan kados pundi kawontenanipun anak kula pun Wara Srikandi. Nggih, Paman. Estunipun malih-malih menapa? Miturut ombyaking Mbok Bakul sinambi Wara, dinten mangke kadang kula Wara Srikandi nedheng tinarbuka raosipun. Inggih menika kepengin ngangkat derajating wanita. Derajating wanita kala wau supados sejajar kaliwan para priya. Lan wanita sampun katraju bebasanipun yen ngadeg padha dhuwur yen lungguh padha ndheke. Sabab sarana mekaten kala wau badhe awuh kerampunganing kewajiban ingkang sinebut abot padha dijunjung enteng sami dipun cangking. Miturut saking pamawasipun Srikandi, perkawisipun priya lan wanita kala wau inggih kedah nglenggahi jejeripun piyambak-piyambak, nglenggahi tanggal jawab memayu hayuning nusa bangsa lan negari. Ing atasipun priya lan wanita kala wau boten wonten bentenipun. Mekaten ngawontenanipun Wara Srikandi. Lah lajeng sakmangke Srikandi wonten pundi? Nyuwun pangapunten. Miturut gothek mangke Wara Srikandi nedheng gegladi ing reh kaprawiran ngudi undhak ing kasekten gayuh pangawikan wonten ing kasatriyan Madukara dhateng kadang kula Yayi Arjuna Paman Prabu. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu nggara terus semeno. Terus jumena iya wonten timbalan ngadawu Rama. Iye. Srikandi kae remaja putri, umpama kembang kae ledeng-ledenge mekar, gandane wangi. Monggo Kang Lasmu Janaka wektu dina iki isih klebu manten anyar. Lagi tresnane karo garwane yaiku putri saka ing Ndorowati. Lah kok malah saiki Mbak Yumu malah meguru menyang Madukara. Wah, apa ora saru dinulu wong akeh. Doh nyono cerak nyono. Lamun Mbak Ayumu kuwi para Srikandi bocah wadon kang ora weruh tata susila. Malah keladu ing panyono lamun Mbak Yumu Srikandi kuwi wanita pelanyan kang arep ngganggu gawe wong omah-omah. Oh, kowe kok ora matur karo aku to terus jemena. Nuwun sewu Kanjeng Rama, kula piyambak mboten dipun pamiti kaliyan Kakang Mbok Srikandi. Nuwun sewu Paman. Saking pamawas kula, mbok inggih mumpung tasih padhang rembulanipun. Sampun ngantos wonten rembug pupur-pupur sakwise benjut. Prayogi monggo tumunten ngatimbalana kondur wonten ing Pancala. Mangke menawi sampun wangsul lenggah wonten ing kaputren borong kabijaksanan paduka Kanjeng Paman Prabu. Babakan Prabu Jungkung Mardya mangke kapatrahna dhateng Kang Putra ing Ndorowati mimahing Kang Putra ing Mandura. Oh nggih, nggih menawi ngaten. Kados langkung prayogi terus jumena wonten timbalane ngadawu. Maragake tak kantheni nawala aturna marang Sinuwun Prabu Puntadewa. Piye iku pertikele rening Srikandi mapan ana ing wengkon negara Ngamarta. Aku njaluk karo kowe supaya mengko ana penggalian saka anak Prabu Ngamarta. Kula ngestaken dawuh. Tampan ana nawala budhal nyang Ngamarta kono. Aturna nawala marang anak Prabu Ngamarta. Lho nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu nyuwun pamit madhal paselan. Togok wonten dawuh. Bilung wonten dawuh. Nggon kusuwanesaning Sang Prabu Drupada ing Pancala wis ketemu karo Prabu Drupada Gog. Pun pinanggih. Wis apa ingin dadi dawuh Sang Prabu Jungkung Mardya wis diaturake. Nggone kepengin mboyong kelawan Dewi Wara Srikandi putra ing Pancala. Terus entuk pangandikan pripun sampeyan kok medal Jawi mboten nganti Dewi Wara Srikandi Gog wonten dawuh. Aturku wis ditampa dening nata ing Pancala Prabu Drupada. Nanging aku winangsulan karo Nalendra ing Mandura jenenge Prabu Baladewa. Lho. Prabu Baladewa kok neng
Pancala ya, Lung. Ayo nang nggone like kok ya. Nang nggone pamane dadi ya wis sak mempere nek mbok menawa Prabu Baladewa ki tetinjo tilik karo pamaning Prabu Baladewa ya kuwi Prabu Drupada. Terus nganu ngendikanipun Prabu Baladewa pripun sinuwun? Prabu Baladewa nganake Sayembara Prak. Sapa sing cilik gedene iso nguli kadening Prabu Baladewa, gedhe iso mateni Baladewa. Gok wonten dawuh. Aku wenang boyong Wara Srikandhi. Mula wektu dina iki aku njaluk pangestu karo kowe, aku tak ngayoni kridaning Prabu Baladewa. Nek daratur kula mboten sah dilakoni. Lho, ora dilakoni piye? Nek sampeyan nglakoni perang mungsuh Prabu Baladewa, niki mengke kula bali ora nderekke ratu ning nderekke jenazah. Lho. Jenazah piye? Merga sampeyan nek mungsuh Prabu Baladewa niku nuwun sewu, arepa sampeyan iku kondang jago wiring kuning teng negara sampeyan. Ning nek teng negara Pancala sampeyan kudu ngati-ati. Prabu Baladewa niku nalindra sekti kalintang jayaning perang. Bebasan tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk putung. Angel ngalahke Prabu Baladewa, mula Mandura niku kondang negara ora tau ketekan mungsuh merga do wedi karo kadidayaning Prabu Baladewa. Lah kok sampeyan ajeng maju nandingi Prabu Baladewa niku mengko sampeyan ora iso mboyong Wara Srikandhi ning kula sing mboyong Kuwanda. Kuwandane sapa? Kuwandane sampeyan niku. Lho, kowe ngiyas karo aku. Kowe ngembe karo aku, kowe ngilani karo Prabu Wirambaradewa. Aku ning negaraku ki persasat jago tanpa tanding, mboten sah pamer teng negara sampeyan. Arep teng negara sampeyan, sampeyan iku jago tanpa tanding, nek teng mriki aja sok wani-wani mungsuh karo wong tanah Jawa. Mergo wong tanah Jawa niku gegeduke menungsa turya kasinungan kasekten linuwe. Luwe-luwe Prabu Baladewa niku kedunungan pusaka loro cacahe. Siji aran Nenggala, mapane teng epek-epek. Angka loro jenenge Alugara. Niku pusaka kodrat karo wiradat. Sing kodrat mapan teng awak, sing wiradat pusaka lumrah. Niku padha-padha ampuhe ngalahke pil ampuh. Tamake Gunung Jugruk segara asat nek ming sampeyan nyunyuk Nenggala biur pledhuk. Sing mak pledhuk apane? Sing mak pledhuk nuwun sewu mestaka sampeyan. Lho, kok mak pledhuk jeblok? Nenggala tamake aku sirahku iso jeblok. Weh, kandhani. Kula pun matur to tamake Gunung Jugruk segara asat nek ming menungsa kaya sampeyan nuwun pangapunten. Wah, ora jam-jaman. Mesti sirna merga layu. Ning aku ora wedi. Nggih monggo mawon nek ajeng jajal kekuatane Alugara. Ning nuwun sewu, wong niku nek wis mati ora urip meneh. Dadi sampeyan nek upama gelo merga mati saka Nenggala niku sampeyan ora bakal hidup lagi. Tidak ada penyesalan. Ngoten. Nuwun sewu, Prabu Baladewa niku teng negara Pancala ijen apa kali sinten? Aku ditepungke karo Ratu Ndarawati jenenge Prabu Kresna. Kondang ning negarane awake dhewe. Nalindra titih Sang Hyang Bathara Wisnu, Gok. Lah nggih, wonten niku. Ana. Wah. Niku berarti sampeyan mungsuh ora mungsuh Baladewa, ning mungsuh Senopati Ndarawati jenenge Raden Setyaki. Ya Raden Wresniwira. Ya Raden Bima Kunting. Ya Tambak Yuda. Ya Yuyudana. Ya Setyajid Asmada. Ya Tusiya. Ya Nurbae. Kok ngawur. Habis entek ya. Ming ya-ya ana tunggale. Kene iki le mikir tenanan ming ya-ya ora. Setyaki. Satriane kaya ngopo? Kaya aku ora weruh. Kandhet ngeyayet dhuwure ora sepira 160 cm. Ning brengose kaya lele dumbo. Nyelekanter. Mbok kata-katane sing apik kok. Brengos kok nyelekanter.
tumpangke kuping kiwa tengen. Nek mandeng wong Tanpa kedhep matane abang kaya kokoyan anggur. Niku ning jane Ora apa-apa. ning merga Sencaki kulina Nantang karo wong gelut saben dinane mula mripate abang. Niku satriya Cilik tangane ora sepiro. ning sampeyan ketiban tangane Sencaki Ties. ora pecah sirah sampeyan. Oh, kula tak ndelok wonge. Atos tangane. Sak suarane atos. Ora ming tangane tok. Setyaki. Sampeyan ora usah radu karo Prabu Baladewa nek ketemu Raden Setyaki. Kula kok kuwatir. Ora usah dadak ketemu Baladewa, ketemu Sencaki men kemawon sampeyan niku wis kaya nuwun sewu lho. Kaya ketemu malaikat. Apa ya? Nggih, niku nuwun sewu. Raja kaya sampeyan niku wis mati cacahe 3445. Raja kaya sampeyan niku Sing dipateni Sencaki. angger kula nderekke Ketemu Sencaki rajane mati. angger kula nderekke Ketemu Sencaki rajane mati. arepa wis Ces tetep isih mati. niku berarti LCD-ne sing kena. ora wujane nglembuk apa to? Aku ya ming ngomong wae, aku ya ming ngawur kok suwe-suwe ora. Anggepe kene ki sing nampani omongan ki angele mikir e. Togok, Nun. Tak coba niku. Monggo mawon. Coba, dicoba ning dituku lho. Ora mung dicoba-coba, coba ledek. Padake kathok ora. Baladewa ketemu karo aku tak jajali. Senyai ketemu karo aku tak jajali. Nggih, monggo mawon. Kowe aja ado karo aku, Guk. Mboten. Kaya ngapa? Kridane wong Pancala. Prabu Wirambaradewa ora bakal mundur sejangkang. Nggih, ngatos-atos sinuwun. Kula dongak-dongake Lepas parane jembara kubure sinuwun. Wedan kowe. Ana satriya kanthet ngeyet brengose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Mandeng aku tanpa kedhep soe. Takon karo waku Senopati Ndrawati Raden Setyaki. Wo sing kandhake togok mau. Setyaki, dasar para nyata sing mburi kok njetem cangkeme. Pati Ndrawati Widara Kandhang Udawa. Udawa dasar para nyata. Prabu Wirambaradewa, lho ngerti karo aku. Diutus Kanjengku Prabu Mandura kinen ngundurke karo kowe. Kowe aja pisan-pisan wani bakal ngerangsang Baluwerti negaring Pancala. Ayo kowe mundur. Kowe gelem mundur apa ora? Ndi Prabu Baladewa? Pasang sayembara. Sapa sing cilik gedhen sanga kuwi kadigdaning Baladewa wenang Boyong Wara Srikandhi. Monggo aku diutus dening Prabu Jungka Mardya kinen Boyong Wara Srikandhi nek nganti aku ora iso ngaturake Wara Srikandhi tugel guluku luwih becik aku mati ning negara Pancala. Kowe tak iman. Mumpung durung tekaning pati Maragaki Sawangen. Wadya bolos gelar sepapan tumpahe ngrangapi jati ngarang pae megar pindho jamur barat. Kowe mengijen tanpa rowan ora duwe kanca. Yen nganti kowe mati ana ing kene apa ora? Iman-iman nyawamu kowe rasah ngeman karo aku. Kowe rasah ngeman karo Prabu Wirambaradewa. Aku wis kulina gelut ijen tanpa rowan ning ngendi-endi. Lan aku ora nate kalah. Mesti aku menang. Mula Kang Saka kuwi Setyaki, kowe wae sing mundur. Kowe ora babak, ora imbang mungsuh karo aku. Endi Prabu Baladewa sing padha dedeg piateke? Iki merganing batimu. Waduh! Sampeyan ngasta jam mboten? Nggawa. Engko gek rendet. Ora, jam pinten? 1:04. Ajeng bubar jam pinten? Ya kenten durung perang. Ora kena dikandhani kok isih dirembug wae. Kira-kira ora gelem ya wis ora usah dinyangi. Dirembag-rembug. Engko nek medun sambat tekor ayo. Saisane nglakon ayo tangi yo. Tiban tangane Kakang Udaran jengkelang ku ada bojo tuntang pati Ndrawati. Wang malang wentis nyogangsir. Wis weruh kok. Kok iki gitu Wong wis weruh kok dadak kaget mengarep nindhehi cangkem ora.
Piye, Lung? Ayo domonge ngayal kok ya. Ratu ki nek kaya ngono kuwi domonge ngayal. Ora wedi. Endi Baladewa? Endi Sencaki? Kilani dadane. Ketemu Sencaki. Sencaki tenan. Sencaki karo Udawa. Tantang-tantangan. Tantang-tantangan. Kerubuten wong Pancala. Sapa? Kuwi burung kakak tua kuwi. Karo Ratu Gustina kok burung kakak tua ngono. Sencaki meneng wae Udawa langsung cantut tali monto. Iki mergane patimu. Bis klekar. Mati apa urip, Lung? Mesti modar. Oh isih urip kok, Gak? Ketarane Rambute nggone ireng isih maju, metu, mlebu, metu. Tegese isih ambekan, Gak. Kaya ngemat-ngematke rambut irung kuwi lho. Karang nggone ten iki kaya ngono kuwi ndrap-drupe. Heeh. Sing iso mlebu metu ki nek rambut irung wingan. Oh. Dilingke. Monggo Gusti kula aturi emut. Mangga Gusti kula aturi ngemut. Emut. Monggo Gusti kula aturi eling. Mangga Gusti kula aturi eling. Wohe ngaren kulang kaling Gusti kula aturi eling. Pecahan kaca beling Gusti kula aturi eling. Ngejog wedang Gusti ngiling kula aturi eling. Bantal dawa Gusti guling kula aturi eling. Njupuk ra omong Gusti. Apa? Maling kula aturi eling. Turu mengkulep Gusti. Apa? Jengking kula aturi eling. Iya. Iya. Ayo oke-okean parikan. Oke. Yuyu laut Gusti. Apa kuwi? Kepiting kula aturi eling. Suling anu trompet kayu Gusti. Kula aturi trompet. Sulinge wis ngarep. Maaf kleru Ayo. Biasa ngono kuwi. Ya iya. Aku nyok kleru kok. Tak teruske ta mesti? Heeh. Monggo kula aturi eling Gusti. Anu apa jenenge kuwi? Modar wis kentekan kowe. Wis ora duwe meneh kowe. Ana wae. Nyuwara nganggo nada Apa? singing. Singing Basa Inggris kowe ora paham. Nyanyi kula aturi eling Gusti. dadak raudut. Apa? Singing. Mangga Gusti kula aturi pindah. Mbok sing padha cangkepe iki kok ora. Oleh gendir dadak mrono. Tiba kandhep bayu atmaja ngeling ana risang. Wah, dadak kok bathuk. Ngeling ana rasang satriya Wiratama. Oh, Gok Nun. Ketemu Sencaki aku. Pinanggi. Wis. Tak tantang Sencaki. Ayo aja kowe keciliken. Baladewa kon tekan kene. Eneng menungso ngantem aku jenenge Udawa. Niku Patih Ndarawati. Niku saya nyemelangi. Berarti niki ora wong Pancala sing methoke sampeyan ning wong Ndarawati, wong Mandura. Niku saya luwih ngati-ati. Negara loro dadi siji, senopatine pirang-pirang. Nek sampeyan sembrono malah cilaka. Mundur mawon. Ora, arep tak jajal. Mbuktekke omonganmu, kekuatane Sencaki kaya ngopo? Nek iso ngalahke karo aku pancen wong priwira tenan. Ning tak delok detek piadeke kalah karo aku. Ora, aku nek kalah karo Sencaki nggih dicoba mawon. Minggir trajange parep.
Mati aku. Ora mati aku. Ora. Ora mati aku. Aduh mati aku. Waduh. Wah jagat yo Bandro. Waduh Abang Bayi. Kowe iki jane kanca apa mungsuh? Kowe iki kanca apa mungsuh? Ngerti ratu Gustine tiba kok tok tibani, kok tok tubruk. Kowe ketoke kancane jane kowe sengit karo aku. Kowe ndem-deman karo aku. Nuwun ngapunten. Niki wau kula mboten sengaja tenguk-tenguk teng dalan. Sampeyan tiba grubyuk candhak pate Udawa diantem sirah sampeyan diel kontal. Kula lagi nglinting udut candhak sirah kula diantem karo pate Udawa diel kontal. Tibane ora sengaja. Nek nibani nek niba niku sengaja, nek tiba niku ora sengaja. Ora sengaja kok bener. Monggo papan pirang-pirang jembar. Lah kok kowe nibani aku, kowe ketok le sengit karo aku kowe. Ketok le sengit karo. Ngopo kuwi? Nek nganti kula nesu mergo diarani kula ora trima. Ora trima karo ngopo? Kowe ketok banget. Kowe tak jak tekan ngene kowe dadi abdiku. Bareng aku kesangsung ning kene. Kowe nibani aku sampeyan ae dhewe. Toko kedan, Daja men. Domong ora sengaja kok plak-plak ora. Wah edan. Wong-wonge padha kompak-kompak kok. Ketoke sing maju siji bareng aku rada lena. Sing nandangi wong pirang-pirang. Nggih. Bilung nendi? Modar. Modar piye? Duantem sencaki dadi sewalang-walang. Ingin ku teriak. Wah. Malah waras. Gayeng tenan. Wah ya luar biasa. Ratu Gustiku tiba candhak sencaki set nganggo irama kendang. Tungget-gentung bres. Aku neng dhuwur wit modar. Aku iki bosmu e. Mbok men ra cocok kok. Togok lagi nglinting udut. Candhak raine cek gweret kepruk bres. Aku modar sisan kae. Angkeme kaya jugangan kae. Dapur murah. Bareng tiba kok nibani dedes ndendeng tandeng neng bres. Wah gayeng tenan. Kok iso kompak kaya ngono ya, Gek? Iya. Luar biasa. Kowe ora diantem sencaki. Weh, kanca bal-balane. Sopo? Sencaki kali kula. Ora bakal ngantem kula. Slamet. Lah ngene Edian wong kono apik-apik kabeh nek tumandang padha guyub rukun Bandara Rompol. Sing nyemelangi niku sencaki. Nek liyane rata pate nyemelangi.
Sebabe Senjaki niku ampuh. Ning nek Udawa niku patih ning nuwun sewu, patih rada ngawur. Kok ngawur? Ora duwe kasekten, ora duwe keluwihan. Ning nek perang entuk glugu ya gebuke, entuk lemah ya sawurke. Patih sing rada ngawur niku mung Udawa. Yo. Diawake kok bandem sandal kula. Ame ngrasani kok dibandem sandal. Wis aja ngrasani ndak disbandem meneh. Kula niku mung ngaturke. Dasare niku janjane ora trah piyayi ning ming putu Demang utawa anak Demang. Mula kasektene ya sarwa kurang. Udawa nika. Nek mungsuh Udawa tak pestheke sampean menang wong patih ora tau duwe kekuatan apa-apa. Ampun. Kula niku wis ora ngrasani. Blat-bet ora. Mboten ajeng ngrasani sampean. Ngundang malah lara kabeh awakku. Kula wis iya kok nggih. Wis ora bahas situ. Oh isih tas-tas. Yen wonge sing guyu latas-latas kok nika Prate Praguta niku Patih Mandura. Weh lah pancen setan tenan kok. Wong wis ora ngomongke dhewe kok senengane ora. Patih Praguta nggih. Saka Mandura niku ya abdine Prabu Baladewa. Kok isih terus to ya? Kula niku wis ora ngrasani sampean. Kok senengane tunggale isih ana? Mesti wonten Patih Pancala jenenge Trusna Jumeneng Trusna Kethu niku nggih wonten. Wanggre aku mangkel tak parani tenan. Wong wis ora ngrasani kok isih bandemi sak penake dhewe. Trusna Kethu kok Trusna Kethu anggih niku. Mergane nek sampean mboten ninggal tumandang karya. Seri along-long nari tau to banauli dasi yang mendi tau to titau to banauli. Tikuse to sing tak-tek. Konangan ora. Iya. Guyune dicengkok ora. Kok nun. Arep tak tambani pusakaku. Lho, napa? Siung pengape? Daya kekuatane nggo nyokot gunung jugrek. Segara asat. Oh, siung kok nggo nyokot gunung. Aku kira nggende siung ketok nyokot-nyokot terus aku. Dua purmura. Iki tak nggo nyokot menungso mesti tekaning pati. Ngandel ora. Nggon aku iki tak nyokot sok kejet-kejet kae kok. Mati. Ora. Lah kenapa? Ora apa-apa, ora mati. Ha iya. Kuwi duwe siung gadah kula tinggal teng omah. Neme nggo siap-siap nek dienggo nyokot. Dadine Sencaki arep tak cokot. Sencaki cokot mati. Nek sing maju Udawa cokot mati. Udawa Sencaki mati, Baladewa ora trima. Baladewa maju, cokot mati. Udawa Sencaki Baladewa ora trima, Praguta maju. Cokot mati. Ratu Pancala ora trima maju, cokot mati. Trusna Kethu cokot mati. Trusna Jumeneng cokot mati. Kodhok cok ora. Ora. Padha kok nyokot. Daging cokot mati. Ya ngopo lho cah kok nawak-nawakke ora. Pun dijani mah nek kira-kira iso materi wong piyambak. Cokote kok. Ngatos-atos nggih. Wah. Mati.
Togok wonten dawuh. Iki apa kok iki akli-akli apa? Ah, mulane nek guyu sikile ora mancal kabel. Wong perang kok padake ning karaoke. Wonten dawuh, saiki tontonen, kuwi tontonen, kuwi deloken. Kuwi deloken, kowe nek ngalem mungsuh entek amek kurang golek saiki sawangen, kuwi tontonen. Oh. Ngono jongkong-jongkong kowe ora. Ndekno kowe nek ngalem sencaki duwe gada wesi kuning. Endi gadane? Sencaki tak cokot mati. Jarene kowe Satya Digdaya, nyatane tak cokot mati. Ora. Wong isin jongkong-jongkong kletak-kletak kowe. Duapure ra ndek untu ngletak-letak. Lah iki deloken kuwi deloken. Iya. Yung yo sencaki kok yo mati ming sak cokotan. Lung. Hah? Rene yo. Ngapa? Sencaki mati. Lakone apa? Sencaki kok mati ki lakone apa? Kuwi ora mati ning ngaso. Ngaso tata-tata raja sing gleleng ki tak kapake terus wadah wuh ngarepku iki tak kapake. Wadah wuh iki kowe dengkulmu melocot ora. Nyatane mati. Niku urip ning ming tata-tata. Tak cokot mati. Sencaki kok ming sak cokotan. Mboten mungkin. Niku urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Ngel banget. Rumangsaku saiki ngeyel tenan. Tak cokot kanggo siung pangapit mati. Nggih, ning mboten mati, urip. Mati. Urip. Nek mati piye? Manut. Tak pecah ndasmu. Derek. Lung ora idan lho. Cerewet meneng kowe. Nek urip manut. Gajul Dadi. Biyen ngopo? Urip ya ming doyak-oyak mendring mbok ya. Mudar mbok emen. Ora wong edan kuwi nyatane ya mati kok. Urip kok kowe arep melu sisan iye. Lho, nantang. Lho kuwani kok. Nek mati manut. Ak plotot tetengmu. Iya. Nek urip manut. Tak betot. Iya. Dadi. Wong ki ya mung kari ketrima uripe. Nek Sencaki mati tenan pecah sirahku njebluk wetengku. Nek Sencaki urip gajul bos karo mbetot kakakku. Sasuwene dadi adine rang tau mbetot kagok ya. Ya mengkari. Muga-muga dewa ki ngerti penangise mbilung. Sencaki kok ming sak cokotan ki njur lakone iki apa? Sencaki kok gampang mati iki. Kaya mesine iki ora apik. Wong ki ya mengkare-kare gemula. Ngopo kok bengak-bengak? Nolea nembus patang angka kok. Wong edan ora senengane. Wah, wis. Enak apa kok? Mang noleh. Lho, Sencaki saurip. Ana diolas. Ora minggat. Cokot mati kowe. Mas. Ngopo? Melunasi. Kuwi lha gajul tenan. Gajul tenan utange padake. Kene gak. Aja. Lung ora edan ki ngopo iki mbiyaki sarung. Ngene ta. Sak betotan kalah kok. Aja. Kene aku wis nganggo iki tanganku wis tak usar-usarke wedi lho. Ben ra lunyu. Kowe iki tuwa ngglidik e. Tok gawe lunyu terus. Dapurmu. Wegah aku. Rak mlayu to, ora sesuai karo janjine to kowe. Kene to. Ora ngriseni ngopo ya. Lho. Kene to, ming sithik makluk ngono to. Engko gek wis. Oh iso tambah dawa lho kok. Pret. Ngono ora ngriseni. Sinia ta? Moh. Senengane ora. Den, Ndara Sencaki niku mang cekelke Den. Niku. Nah. Pun teng niku mawon. Nuwun nggih, Den. Yo, padha-padha. Tulung kan melumah sisan. Melumah.
No. Agene ya pasrah. Dene kaya yak-yak oleh mlayu ra. Oh. Betot nggo nilat. Piye kok? Hah? Kok kirike sapa? Kakak boleh ke kamu. Ya, apa? Sencaki minoro abdiku, aku ora nrimake. Ayo, kowe ngejauh apa tak ladeni. Senjaki mlayu-mlayu tak pasrahi Wadyabala. Kowe ngirit Wadyabala Pancala ngundurke Wadyabala saka negara ing Trebala Suket. Lah kok dadi kowe mundur piye? Ngaturaken ketiwasan Gusti Prabu. Tiwasan piye? Jebul Prabu Wirambana Dewa Prabu Lokayanti menika digdaya. Lho, kowe iki adat sabene ngalake Ratu Sabrang kok saiki sambat karo Baladewa. Nyatanipun digdaya. Digdaya piye? Kula dipun cokot dening Prabu Wirambana Dewa. Satemah badan kula kraos panas mboten kanten-kantenan. Nglumpruk tanpa daya mila kula lajeng nyingkir saking peperangan. Mangajab kula saged munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe kalah. Iya, pangestunipun kula kawon. Wah. Gugu karepe dimanusmaning jajalanan. Iso ngundur karo adine Baladewa, satra ing garpur jae. Wirambana Dewa taker marus karo aku padha. Wah, menungso ora tatanan. Pamer kadigdayan, pamer guna kasantikan kowe. Mundurke Wadyabala Pancala, mundurke adiku Setyaki. Ayo, iki nata mantura Prabu Baladewa. Pancen kowe sing tak ajangi. Endi Prabu Baladewa? Wong kang wis wani nantang karo Wirambana Dewa. Sing wani nyumbari karo aku lan paseng Giri Sayembara. Aku iso ngalahke kowe mboyong Wara Srikandhi. Piye? Muni piye kowe? Kowe arep ngalahke Baladewa iya. Kowe arep ngalahke Baladewa. Kendhi toyot mimang kadangol dewa ora bakal menang karo Baladewa. Ayo, kowe apa aku nek sing tekaning pati? Lakon penjang kamu. Menungso tatanan. Wah, Sri Baladewa. Wani karo Baladewa ya. Mati dening aku. Diajak apa kowe? Mati aku. Kok mati aku kok? Kok aku mati? Ora seru-seru. Ora seru-seru ya. Sampeyan nek mboten kula slametke modar. Loh, mati piye? Baladewa nek pun ngonten nika ngamuke medeni. Nika dilongkas nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Ratu menungso tataran Jaja Nenggala jeblok wedhus. Aduh kok pun kliwat, pun kliwat. Kudune pun wau sampean muni aduh. Waduh iki nendi iki? Teng Jugangan meneng mawon. Ratu Kojane kok mawon waton slamet, waton slamet. Aku mbok seret nggih. Kok ndasku tatap-tatap watu. Nyuwun ngapunten liwat jaratan. Sirah Nalindra kula du kalih kijing.
Wah, edan. Bilung nanti, Bro. Bilung nanti kok. Mboten sasro-sero. Kula ngomongi mboten sasro-sero to. Ya wis, ya wis. Alon mawon. Mengko nek suarane krungu Baladewa sampean mati. Iya, iya. Alon-alon kok, alon-alon. Bilung nanti bilung. Mboten kali kula pisah wau. Sajai ketemu Baladewa dinenggala ndase. Modar bilung. Pada kemana ini? Lah kayak kaya suarane bilung. Nggih. Kok ditinggal aku ya? Gak. Tagak. Tagak. Mbok yo diwenehi tandha ben ngerti nek neng kene. Kok kaya tudinge tagak. Oh, pada di sini. Lamit. Ora edan, sirah kok nggo ancik-ancik. Jugangane jero. Nek ora ancik-ancik nek aku anjlok nek sikilku putung piye? Ya wis. Wah, pripun Gusti? Mati aku. Mati, jelas mati. Wah, ketemu Baladewa ora entuk nggon aku. Lho, dintekke Baladewa nggone. Iya. Ratu menungso natan arepe dhewe manus maring jajanan sertaning bawana kuwarnya. Kok kaya ana swara. Ratune tak kedhepke ilang kok ana swara sing demingil. Cangkeme lho, cangkeme. Kecekel jojo ndase nganggo nenggala. Asem ira sadar ya aku. Nanti tagak. Iki ning sumur urung dadi. Oh, ayo ora ngerti kok. Aja seru-seru. Kula Prabu dipunupati. Sencaki yo klithah-klithih. Nek ketemu jejeki nenggala mawon. Pate. Udawa. Nek nyuwara atos tenan ki. Ya ora apa-apa. Jaki, wonten dawuh. Goleki grumbul-grumbul ki ditileki. Gubuk-gubuk ki digelem mangke. Mbok menawa ndelik ning kono. Nggih, sendika. Kecekel aja diayu urip. Pateni. Iki. Pripun? Deg-degan mboten sampean? Aduh, lu mati aku. Deg-degan kula wis ratapan kok. Mula ampun nyuwara sing seru-seru. Nendi ketemu ajar. Kok dadi iso ilang ora ketok wonge. Kuku karepe dhewe. Wis do ngalor kabeh kita iku. Ha iya. Bali ora. Kuku ngopo e? Udawa ki nyecek tegesan ning ndasku wae. Gek rokoke kretek. Mak kritik. Borokku mateng, Gok. Arep tak icipi apa? Setyaki, wonten dawuh. Kaya ana swara ning karo. Padosi mawon. Oh, keseron kowe. Sencaki. Ya. Dititeni welu. Udawa. Heeh. Sapa kae mau? Mbuh. Tak inuke. Ya. Pragoto. Baladewa. Heeh. Sapa? Kresna. Oh iya. Damangi ya. Kresna ki ra ireng to? Heeh. Saka ngisor tak matke ki ireng banget. Semu-semu klawu. Apa iya? Oh ngayal kok kowe. Kresna kok klithah-klithih. Ayo ora ngerti kok ya. Karang ya wong ki dhewe-dhewe coba nek ora percaya tak rada ndangak. Ya dimatke tenan. Heeh. Sencaki. Iya. Udawa. Prakota mandeg.
Mbok sing tertib. Kon meneng kok malah mburi muni. Wis ngampet ket mau. Kok mahan apa kok? Wah, iso semaput aku bondo diampet. Ora seru-seru doan mulutnya. Baladewa. Ada. Kresna ta? Oh iya. Ireng kok. Weh, mosok Kresna nganggo rendan? Kaya nganggo jolo kae lho. Oh, Sapa? Tatin. Aneh-aneh. Jolo ki ya iwak to ya. Jolo kok bokong ayo. Le narik ngrekoso. Wah, jan ayo aneh. Udu Kresna. Ah iya udu. Kresna kok klithak-klithike ora bakal kelakon. Toko kuwi kok. Aku kudu piye? Mang wangsul tereng parang Gubarjo mawon matur Prabu Jungkung Mardiya. Nek sampeyan boten purun wangsul sampeyan maju malih mati pun sampeyan sedo malah ngrekoso. Niku cocok napa sing diketikae Togo nek sampeyan ngaya nggih monggo mawon. Sinuwun kula ngaturaken kepuasan sinuwun. Nganti cumengklungen rasaku nggonku ngrantu kelawan utusanku. Nalindring terbelo suket. Ingkang wigati takon nanjihake kepiye mungguh wangsulane Nalindring Pancala. Nggone nalika semono wis nampa nawala saka Nalindring Paranggubarja Prabu Jungkung Mardiya. Lah kok dadi tak antu-antu ora ana wangsulan pangandikane Nalindring Pancala mula aku utusan kelawan Prabu Wirambana Dewa ingkang wigati takon nanjeke marang Wara Srikandhi. Mongko selak ora kuat rasane atiku. Pendak dina tansah gumana musik. Ana ing paningalku citraning Wara Srikandhi ingkang banget gawe gogrok marang penggaling Prabu Jungkung Mardiya. Ya. Yen to nganti telung kedheping paningal iki ora ana sawaning Prabu Wirambana Dewa ingkang dak utus nanjake marang negara Pancala. Prabu Jungkung Mardiya bakal sumusul nang negara Pancala dina iki uga. Wirambana Dewa, nggih Gusti kula malah kepanggih wonten ing margi. Paduka badhe tedhak dhateng pundi? Mesti wae ora jinem, ora jenjem penggaliku. Ya disababake aku utusan kelawan sira. Yai Wirambana Dewa nanging temeka dina iki lha kok durung ana kabar kawusanane. Mula niating Prabu Jungkur Madya bakal sumusul negara ing Pancala. Malah ana ing dalan ketemu marang sira Yayi piye mungguh pawartane aku bakal nampa atur ing Yayi Wirambana Dewa. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadah wadana sinuwun. Nalika semanten kula sampun kelampan sowan ngesanipun Prabu Drupada ing Pancala. Lan kula sampun ngaturaken menapa wigatosipun dene kula sowan ngabyantur ngesanipun Prabu Drupada. Ingkang wigati nanjaken dhateng pun Dewara Srikandhi nanging nyatanipun atur kula winangsulan dening Nalindring Mandura miwah Nalindring Darawati satemah dados panca bakah toga kelan bilung abdi kula ingkang dados seksinipun ewadene gandeng kula menika namung badan sepata mila kinaraya dening Wadyabala Pancala nyuwun mahapunten sinuwun paripaksa kula mundur saking babaratan niyating manah kula namung badhe munjuk atur ngersa paduka Gusti kula Prabu Jungkung Mardiya ngaturaken cabaring damel anggen kula mboyong dhateng pun Wara Srikandhi wae dalan. Kedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Semaguh tanpa bukti. Kakean gunem tanpa guna. Nggonmu semaguh marang ngersaning Prabu Jungkung Mardiya. Ora ana buktine. Wirambana Dewa wonten timbalan.
Ewadene isih gedhe paliparman ingsun tumrap sira matur sembah nuwun. Baliya aja melu-melu marang Prabu Jongomardya. Lelakon iki arep tak lakoni dhewe, kelakon ya saka aku, ora ya saka Nalindring Paranggobarjo. Wong Pancala ora menehake Wara Srikandhi, amuk Suramarata Jayamrata, tak obong negara ing Pancala leganing atiku. Gawe kaget iki kaya ora pangling sawaning Yayi Trusna Jemena, Yayi padha kanthi raharja sapraptanira ana ing negara Ngamarta kene Yayi. Inggih Koko Prabu. Niskala sowan kula bekti kula kunjuk ngesanipun paduka Kanjeng Koko Prabu. Dimas Yaya prayogakna sira Yayi. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Yayi padha kanthi raharja sapraptamu. Pangestunipun Kakang Mbok Wara Drupadi wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Yaya prayogakna ya Yayi. Inggih sampun boten kirang prayogi Kakang Mbok. Wah. Trusna Jemena padha raharja. Nun inggih Kakang Mas wilujeng bekti kula kunjuk. Ndak tampa prayogakna nggonmu ngadeg. Nun inggih sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang rayipun Trusna Jemena. Sawise asring kang dadi napas asat rinemu maragake matura Yayi ana wigati apa? Duh Koko Prabu. Lepat diagung pangaksami sawanipun ingkang rayipun Trusna Jemena kautus dening Kanjeng Rama Prabu kadhawan ngaturaken konang Kintaka kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi aja nganti ana rasa tida-tida sangga runggi tumuli gage aturna. Monggo samangke kula aturi nampi nawala saking Kanjeng Rama ing badhe katampi dhateng paduka Koko Prabu ing Ngamarta. Koko Prabu Darmakusuma. Iya. Mula gage maju Dimas. Miat lengening kalanggihan gelar pandaan muncar. Tinon lir kekonang surem sorotetan padang. Yayi Trusna Jemena, nun nggih wonten dawuh. Apa sira sumurup mungguh apa isining nawala? Nyuwun mangapunten. Menawi ngantos wonten teteling druwang jangga kula ingkang dados lintunipun Koko Prabu. Aja nganti goro. Apa ingkang mbok aturake barep kakangku Trusna Jemena? Nun nggih Kakang Mas. Kula mboten badhe matur dura Kakang Mas. Yen pancen mangkono maragage siap dindak lilani bali. Perkara iki ana sambung rapete karo kulawarga, mung sungkemku wae kunjuk marang Kanjeng Rama Prabu. Nok-nok ngestaken dawuh. Menawi sampun katampi nawala, tumunten kula nyuwun pamit sumir saking masukan negari Ngamarta. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa Yayi Trusna Jemena. Inggih mboten langkung ngestaken dawuh paduka sinuwun. Nanging wanti-wanti welingku ing atase sira iku sedulur tinemu mbarep sarta garwaning ratu, mula kudu pinter nggonmu matrapake tanduk aris ulat manis. Aja grusah-grusu mundhak kesluru. Ngempakno landheping kawicaksanan gegaran katresnan adhedhasar adil lan bener Drupadi. Inggih ngestaken dawuh paduka mboten langkung kula nyuwun pamit Werkudara. Nggih. Nganti anakmu lanang Gatotkaca Jampangana Mbak Ayumu Drupadi menyang Madukara. Yen adoh cedhak ana, yen adoh cerak ana, aja nganti kesrimpet kesandung lelakon ingkang mutawatiri Dimas Bratasena. Yo ngestoke dawuh Brikandi. Kula wonten paling dawuh pangeran. Mbok yo ora usah nyebut karo aku nganggo tetembungan kaya mengkono. Inggih kula wonten dawuh Raden. Ojo Raden. Tobat kula kedah. Munjo atur menapa? Oh ya wis nganggo tembung Kakang Mas wae. Tobat. Menawi ngantos kapireng dening tiyang sanes menika mangke mboten prayogi lho Raden. Srikandi, kula wonten maring dawuh kabeh ngilmu kabisan ulah bedhama, ulah jemparing.
Ibarate kaya wis mbok kuras kanthi tuntas. Kang mangkono apa meneh ingkang bakal mbok perlokake. Kumenika gumun kula sampun ngaparingan pinten-pinten wujudipun pusaka Jaya Kawijayan. Milah aji guna kasantikan. Nyuwun pangapunten Raden, lajeng kula menika kedah nglintoni menapa lan panjenenganipun Raden. Aku ram bakal nyuwun liru bondo donya. Aku ora njaluk liru apa-apa. Kabeh gak paringake kanthi ikhlas lahir lan batinku. Sri Kandi, tobat. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya mung aku njaluk karo kowe. Sawise rampung necep ngelmuning Arjuna, tak jaluk aja kesusu bali marang Pancala. Tobat. Gandeng sedaya sampun maripun inggih mestipun kula menika wangsul dhateng Negari Pancala. Mangke pindah dipun tosti dening Kanjeng Rama miwasta ya para nayaka negari ing Pancala, Raden. Rada nyaket kene. Sri Kandi, kula wonten paring dawuh. Rada nyaket kene. Tobat saking mriki kemawon. Aku kurang cetha nggone nampa kang dadi aturmu. Rada nyaketa, ora sah wigih ringo-ringo. Tobat ngestaken dawuh namun nuwun sewu lho menawi ngantos kula menika mangke kadhak mirang tata krami dhateng sing andika Raden. Jernatanipun sowan kula menika namung badhe necep ngelmunipun Maduka Sang Wiku Sang Raden Arjuna supados samangke menika saged kinarya gada anggen kula badhe njagi dhateng negari ing Pancala. Samangke menawi ngantos wonten menapa-menapa kula menika nadyan pawesti nanging saged ngrampungi pakaryan Raden. Petroke asem. Tak joroke ta. Kuwi senengane nek ora nginjen ngopo to, Gong? Wong kok senengane kaya cah cilik lho. Ndara karo Ndara Sri Kandi lagi njero kok dinjen. Aku ki ra njoroke wae bokongku tak dudul tongkat tok. Mesti kaget aku. Tobat panakawanipun iki macem-macem mrenipun. Iya, wis ora usah kuwatir. Panakawanku pancen kaya mangkono kae Sri Kandi. Kang mangkono, aku mung njaluk karo kowe Sri Kandi. Titenono sarta duwenono rasa. Lamun kabeh ingkang dak paringake mau merga nggonku duwe niat kepingin dandani kelawan sira wara Sri Kandi. Nadyan wanita nanging tremprabeda kaya dene priya. Kang mangkono siji wae kang dadi welinge Janaka. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Aja nganti lali karo Janaka wara Sri Kandi. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelapaton. Lergen sanging risang mawe gandrung. Katrenjuk rawuh sang Wara Drupadi kagat Ndulakapati Sang Arjuna wah Dewi Wara Sri Kandi wau. Aja dadi kaget ing ati Yodi pun Kakang ingkang prapta. Waduh, tobat Kakang Mbok, kula ngaturaken pangabekti. Kula ngaturaken kasugengan rawuh paduka Kakang Mbok para Drupadi. Nyai Arjuna Yayi Sri Kandi ndak tampa gawe gedhe ning atiku. Sumurupaya Sri Kandi. Praptaning pun Kakang iki ana wigati ya ing bab lelakonmu iki Yayi. Yayi Janaka aku mundhut palilahmu Yodi. Inggih mboten menapa-menapa. Sri Kandi aku kuwi ya seneng lan bungah. Kowe mapan ana ing Madukanda iki. Mara gage kowe tutura. Inggih Kakang Mbok. Estripun sanget kepengin anggen kula ngudi ulah kridaning samukawis dhateng Kakang Mas Janaka. Oleh-olehane arep mbok nggo apa? Nuwun inggih. Kula badhe njunjung keluhuranipun bangsa miwah ngluhuraken dhateng asmanipun Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu. Goroh. Kowe ora lair batin. Sri Kandi, gegayuhanmu kuwi pancen gegayuhan kang utama nanging dalanmu sing kleru Sri Kandi. Kowe kudu ngerti lamun sejatine nggonmu muncat saka praja. Mongko tanpa pamit kuwi klebu sawijining keluputan ingkang gedhe. Ingkang angka loro Kanjeng Rama Ibu mesgul penggalihe mangka wulanging agama suci wis nyebutake yen kepengin umur dawa ngajenono marang Rama Biyung kowe lunga tanpa pamit iku tegese kowe nyepelekake marang wong tuwa. Banjur sakteruse siadi luput menyang ratu kowe oncat tanpa palilah. Kowe luput marang Yayi Wara Sembadra lan uga luput kelawan kulawarga Madukara.
Nadyan katone sarwa meneng lan nrimo nanging sapa ngerti batine liyan. Kaya ngapa rusaking penggali wara sembodra ing atase lagi manten anyar lagi seneng-senenge dumadakan ana cah wadon ingkang sumalana. Sri Kandi siadi apa ora krasa lamun wektu iki kaya dene nempuh bebasan kemladehan ngajak sempal kemadoh tukul ana ing latar. Ibu kaya ngapa ngerangi Kanjeng Rama yen to nganti lelakon iki sinurak dening para ratu. Mindah kaya ngapa wiranging Sinuwun Prabu Puntadewa dene aku duwe sedulur enom kang kaya kowe tumindakmu Sri Kandi. Piye, Gong? Keseseken. Oh. Lah Arjuna endi ya? Ambuh ora ngerti. Nek mungsuh kaya gombiyen kempule mesti alon-alon kae. Glong guk guk guk. Nek do dingetke Arjuna endi? Ayo. Ayo ngetokke le isih semangat. Ah ya ora. Kemempengen nek. Sesuk bengi terus liri-liri. Ha. Ora iso ukur kekuatan. Ha iya. Anggo nek lire-lire tok lokke kuwi ya ngewuhke kok. Ya ana ukurane, Truk. Do cerewet ngopo? Oh iya iki di luar topik kok ya kuwi senengane. Oh ora ngawur ora Sri Kandi. Mbok yo nganggo pamit aja kaya bocah ora Sri Kandi. Apa kaya ngono kuwi wis bener. Ing atase kuwi siswa, kuwi murid. Iso ana ing pamulangan, lah kok teko mak klipat melayu tanpa pamit karo guru. Apa ya wis pantes kaya mengkono kuwi. Nyuwun pangapunten Raden. Raos kula rumasra ndandang kalepatan. Mila samangke kula nyuwun pamit rumiyin wonten ing negari Pancala mangke menawi wonten wekdal ingkang prayogi Raden, kula tutu badhe sowan Paduka. Kula sowan Paduka saestu. Wara Sri Kandi. Ndak kantene pusaka Kinaryadaya piandel nanging kowe aja nganti selak sesuk yen ana wektu bali marang Madukara. Nggih ngestaken dawuh Paduka Raden. Lah iki apa sing tak goleki? Lah kok jebul durung tekan negara Pancala. Tekan tampel wates negara Pancala aku dipapake karo Wara Sri Kandi. Sri Kandi, aku Prabu Jungkung Mardya. Mara diagela Derana. Krenteking atiku marang garwa marang sira tak boyong marang negara ing Paranggubarja. Tobat, Pak. Boyongan Wara Sri Kandi waton iso nglangkahi komandane Wara Sri Kandi. Wah, kowe wong wadon kekuatanmu kaya ngapa? Mati dening aku. Kekuatanmu sepiro Wara Sri Kandi? Ayo. Oh, candak kowe. Sigra amentang gandheya Sang Wara Sri Kandi. Tinumbangan jembaring paringanipun nenggih ingkang Bapa Guru Raden Janaka. Ing embat-embat punang jembaring lumepas saking gendhewane tumeka jajaning Sang Prabu Jungkung Mardya. Sirna margalayu Sang Prabu Jungkung Mardya.
Thank you.